Nduk niken. Nduk. Nggih, Mas. Aku bojo tulung. Pripun? Mbak Darwi jangan ngadeg digandeng ngene iki kok ora kene. Ayo dah kene. Peduken nduk apa nduk? Apa nduk? Wes, ayo dah kene. Ya. Baga. Ayo, Bu. Mbak Niken Salidri karo Mbak Darsini Salihu. Ayo. Bu. Ayo Mbak, ayo. Marah-marah. Ora wis to tadi gandeng ora. Ayo to. Ora ngono. Kuwi nek marah-marah kan ono kecap ku langsung. Kuwi kayak kecap karo uyahe wis seneng. Kene gandeng kene. Ayo. Ya lidar kene lidar. Wah, ya ndak niken gandeng. Beduk. Ayo. Piye kan jajar seniormu? Kok guyu lho. Kok ya Allah piye ta nang apa? Buter niku lho pun marah-marah Mas teng mriku wau. Marah-marah iki kok ora mau aku dideke. Nggih. Kok lagi saiki. Bayu gejek tenan kok. Dirasa pengen jaipongan, Mas. Wah, nek dari nek wis gelem jaran nek wis dadi kowe kalah kan. Ayo mbok dijajal. Lho kan. Oh, piye Mbak Darsini iki nderek bapak iki wit anu kelas piro Mbak Dar? SMP? Ya SMP para SMP. Oh, SMP. Lho kuwi wis nderek pake Mbak Niken wit SMP. Pun 37 tahun. Oh, 37 tahun lho kan ora hebat. Iki pun suwek dhewe. Aku suwek dhewe lho. Tuwek kok suwek. Nggih nek arep sepuh nek ya kaya kambil saya sepuh santene ya saya kentul. Kaya kepinterane ya saya ndadi. Aku tak nyuwun Mbak Darsini anu elo. Ayo iki erane Mbak Darsini. Ayo kan iki deloken anu Mbah Uti deloken. Ya jompak terus kowe malah mekewu-mekewu kok. Ya cek ngarane pas. Piye? Alhamdulillah. Piye? Komentarmu piye kan? Iki wau sampun anune napa kemenyeke sampun. Heeh. Ning niki kirang endel, Bu. Piye? Nggih, lek joget kurang seser. Terus iki juga terus malah kelumah nopo. Ya kudu sak anu sak apa ya ya sak kuwate kok kaya lidare juga dia mung anu kelumah ngono ki wis seneng atiku. Aku itin jan. Ya rasa izin katokan kok izin ayo. Nggih, makasih ya lidar. Nggih, makasih. Makasih dong. Nggih, Bu. Nggih. Ayo kene aku Mbak Rizky, ayo kene mentara. Terus. Dalam, Mas. Tahan sebentar. Nggih, Mas. Niki kat limbuan wae. Ya, ngono kancane akeh. Anu, saiki kelas piro ta, Ken? Jenengan saiki kelas piro, Nduk? Kelas kalih. SMA. Nggih. Oh, kelas loro SMA wis bongore kaya ngono lho, Mbak Rizky ora hebat. Nggih, sami kados kula. Lah iya. Nggih. Anu ta wis dipacar apa urung, Nduk? Dereng, Mas. Alhamdulillah. Oh iya sinau sik. Nggih. Muga-muga tang petuk jodhone. Tasik dangu, Mas. Alah ya jenenge kekancan iki ya engko ora ana jalarane. Nggih. Heeh, seliramu kaya sapa ta? Jane selirane kaya ngapa? Sapa pengusaha, apa yoga, apa tukang son? Ayo. Selerane nggih kados panjenengan. Oh. Baguse tapi. Terus? Bagusnya terus
napa lumane rezekine Enek kembaranku. sinten? Sing bedhuk sik gen munggah iki kan. Iki kembaranku gen anu gen munggah. Gen kancane awakmu kene. Kuwi lagi viral lho, kuwi bintang tamu elok lho. Kowe aja nyepelekke karo bintang tamu siji kuwi. Sinten to, Mas? Sinten? Sing ndang Jaipong lho. Wah. Oh alah. Cak kentut. Kowe aja ngantek anu, aja nganti. Ayo mentara turun. Kaya ngene kok kembaran. Nih kan, kowe iki duet karo bangsa anu apa pengrawit penyanyi bagus ra wis kerep to. Nggih. Nah nek duet karo Bogebluk ra durung tau. Iki bangsa halus kok. Iya, wis anggap. Nah, Iya. belum tahu to, teman. Lah kembar karo Mas Bayu iki kembar sial. Iya. Ya semen ya. Asine kembar. Tapi Lho, mata batin murung terbuka kok. Lah matamu wis terbuka. Iya. Iya. Dipun dawuh menapa Pak Bayu? Ya sak karepku to kowe arep takon apa kan. Kula nderek. Iya. Moh aku mbok dereki berat aku wis. Alah. Iya. Dimpet titik ya. Iya. Yo bawa. Nggih. Duet karo Niken ngono. Mbak Rizky ben dadi seksi. Ayo lho. Anu ya, Bu. Ya tak sekseni le. Iya, iki wis gerang lho nang kuwi tak mosok ora di pacar to nan. Dereng. Mosok. Empun tapi Piye to? kadang Iya, pun toh. kadang dereng tergantung kebutuhan. ya ora tergantung kono, kadang iki awakmu gerke pelarian to. Lek pas kono. Ngarani kok pas to ya. Ayo sing lanang iso lari ya. Iya, kacau. Nah, Dah ngono. Wah dicekel Niken maksane. Ya, sesuk gak tau mbah lamiku. Niken malah kaya nggawa. Ayo. Boleh mau nyekel ngono ya elek no didelok wong. wis ndang arep bawa. Ayo. Sik kowe karo Niken saiki Nanang karo Rizky. Ayo. Ayo kene le, nyambut gawe le. Ya. Mas, Lah. Loh, kok kalih kula to, Bos? Kok kalih kula? Main ngrasake sing beda. Oh, alah, ya Allah, padahal ora enten sing ngenteni lho. Nah, Mbak Rizky kuwi. Lah. iki kok rahasia. Oh. Kene. Kene lho nak ora nyawang. Menungso kok Oh, ora ketok ya. gendira ae. Aja ngenyek, Nanange arep kaya ngono kuwi. Pripun? Gawene WA aku lho. Iya to, Nang. Ku nek WA karo aku ngene, "Nggo Mas, anu apa? Tindak kula goncengke." Iya ngejak kecelakaan ya, Mas. Gak saestu. Ya salah kedadian ngono kuwi. Mas Nanang, Nggih, sugeng ngenjing Mas Bayu. masa enjing iki? Nggih, wong pun jam pinten niku? Aduh, jam kula mati. Allah. Pak yo iso jam, Mbak. Jam 3 kadose. Oh nggih, Mas Nanang terima kasih nggih. Nggih. Jenengan kok ngelengke nganti nusul aku nek ora tresna karo aku sak kanca ya mokal. Nggih, sing napa nomor 1 nggih tresna, nomor 2 ajenge ajar mayang ngene jenengan niku. Oh iya. iya. Wah, apik ini ajar mayang iki. Ngerepotne sing ladeni nang ngerasa. Gak sah. Kok repot ki ngopo? Lah oke netah lho. Lek Oleh ngrepot wayang iki. iki. Ora, lek ngrepotne ora malah aku harus sing penyimpinge dihapusi. Kok iso? Kadung perkencong Pak Pengwardo yang sing kula cekel bae mbilung ngene to. Iya. Ya ora apa-apa. Kowe kok tiwas gak tanggapane kok didelok kok kaya ngono kuwi. Ya. Yo, saya aku tak nyuwun yen ning Tawang ana lintang. Nggih. Ah, kowe pilih Nang, kowe milih Niken apa milih Rizky? Kula Heeh. Kayak aja ganggu tekku lho. Nang, gedhi aku awake karo awakmu. Oh, tinggal gelanggang celong playu pelakon bojo. Eleh gayane kayak Yaya kowe lanang iki. Masa iso mlayu ora ketatap. Gayane mlayu wak gelubuk. Dikira nongko mateng iku. Ya mengke kan nuntun Pak Sawino. Kalah. Ora enek. Mas Sawino ora. Lah yo katine to, wong la enek. Ya wis tak delok kok. Ayo Mas Bayu iki kula manut pokoke wedok ngoten. Oh ya, ya. Nggih. Saiki anu ya ngicipi Rizky sik ya. Oh nggih. Biar Rizky bareng iku gedita. Nggih.
rumah samu nek duet karo Ditai piye to? Bayanganmu piye nang Ditai? Kula. Bayanganmu Ditai modele piye? Ya modele pripun nggih carane menggemaskan ngoten. Weh. Oh ngono ya. Nggih. Heeh, kemedal. Nggih, kula nggih rumah napa sindene jenengane nggih wonten mawon kabisane gadah keluwihan piyambak-piyambak. Iya, heeh. Yo dibawa dhisik. Ini kan selak sirik-sirik ya. Kula kinten joget bae. Wah coba ngono ki modele ngempet tak lambemu ae. Oke nggih, sabar. Oh adem golek ngene dhewe kok angel ae. Iya ning tawang, yo. Yen ning tawang ana lintang. Sing digandrung endi Yang digandrung bilang. Mulane Ora to nang. nggih ngapunten wong nggih kacamata ireng ya peteng ngeten iki. Iya. Bukan Cak ayu akungan tani Kowe mau mangkat karo sapa nang? Jope pedhot. apa? Kowe mau mangkat karo sapa? Aku mau arepe gonceng Mas Patrick ndak sida ya mau jenenge. Anu Pak apa numpak pedah motor dhewe. PP apa to nang? ayo diteke. Musuh kowe Nano. grogi. Ayo. Marang mega ing angkasa. Wah, elak. Ngeten iki nggih ajar kok Mas ngapun. Oh iya. Ngapunten. Ajare ning endi? Tenggene Mas Dedi. Oh, Mas Dedi. Oh, alah. Soalnya Mas Dedi kan ganteng piantune. Kaya ruru wae. Wah, jan. Nggih, heeh. Mas Dedi kacamatane aniren ya bagus kok ya. Mas Deji ki wonge kuru nang. Ya kuru ning kan ganteng napa malih nek pun nyekel tabuh kethuk ngoten mon dier. Iya. Ketok kok der iki ketok kok bedhe. Iya. Ayo, Nano. Kethuke pecah. Iya. Sun takon wartane reki. Yo, ganti Cak Kentut. Ayo. Janji-janjiku Cepet dah. eling sumedhot rasing tias ingsun Ya. Terus Cak Kentut. nimas ingsun prasopo Cak Kentut isuk pasangane karo Cak Kuntet. Niku. Aduh, cak kentet. Wah, der nih. Oh, malah lambe. Lelek. Mah aku. Iya. Senan Bumi. langit Nandhae nek karo modele kaya niken ngono ra selira kok, Nduk. Nah, kula nggih mboten Selirane dhek sing potongane lanang-lanang cendak. ya ane senali sing brodol-brodol iki taran Iya. ringkes. Terima kasih, matur nuwun wis diaturke. Memanek sampun katur. Mbak Dini sik rene Nduk Dini. Pisan meneh rampung. Ya, ben. Monggo. Anu, kene Mbak Dini, yo Dini. Monggo Mas. Iki ana sing ngersake anu Mas Nanang Lestari. Nggih. Lestari, ana sing ngersake Lestari. Wau Yo. dereng diaturaken. Nggih, heeh, yo diaturke sik. Monggo. Kersane Monggo. Mbak Dini nggih, Mas. Kersane Mbak Dini nggih. Kula anu badhe mimi. Ya, ya. Mimi. Oh, iya iya. Ya. Nggih. Iki adikku niken mung wis balik. Terakhir ayo kene. Nggih, siap. Tak duet karo Mbak Niken gitu nang. Siap. Nggo kenang-kenangan ya. Nggih. Oh, nggo kenang-kenang. Nek kenang-kenangan mboten wong kula nek kalih gendho niken niki pun sering panggih kok. Iya. Oh niku pun kula anggap adik kula lek niku adik niku wah. Niku jan mboten umum Pak. Wah. Ayo, aku tak nyuwun lintang asmara monggo karo Niken. Yo Niken Kene. dituntun to nang Niken tuntunan nek arep munggah. Tak deke wong ya kan.
Wis nek ngono blek wangi dak Nggih winyo. kualik. Iya. Kan wah ngene rene wah ndak wayu ndak lemu masak lah kan ya Allah kan. Serasa adus. Fotonan Mas Nanda. Oh alah ki lakon apa terun. Dirangkul niken iki rumah sak itu swarga lho ya. Oke. Terima kasih matur nuwun Nduk Niken kaya wis katok oleh padha lelagon Mas Nanang ben lenggah melih. Makasih ya Nduk Niken. Sampai ketemu di lain kesempatan, sukses selalu, jaga kesehatan. Bakune aja nganti lali tetep kudu lembah manah nggih. Yo nutuke laku kowe ngati-ati lho iki ngalengka gegeduke isih loro. Yen nganti ora praitno malah kelangan dhewe ya.